Klerilir tandure Goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. galak men Mas Dok Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak anggere wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku guru blisik-blisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to Sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. sabar. Mas sabar. Bocoran Dok. Mas, Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko renek ajine. Kok iso renek sini Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku
kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk, masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosnaleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosnaleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Niki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Eh. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa. Rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa toh, masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium Alah kono gitu. dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Ya wis suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkulu. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghaturkan.
menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke, kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu, ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi sukri kok. Bahan sirat Romantis mojo iki. temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh, padange carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantese napa? dikai anu musik no. Heeh, musik. Eh. iya. Indo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Kidak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan Mbak kan di salon to. Hah? Oh, Hah? aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Sinta Mas wedding. Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungelipun kodhok ngorek. Sapa Anu cekar ki kaki undang karo bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Oh, urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah sering idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusé ya. Iya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih
Sungkem, Lek. Mas suami istri, hormat, rek. Selesai. Tegak, rek. Temanten putri dan putra, hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Mas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya, ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis, bro. Sing duwe ayune sak Indonesia coy. Niken Salitri. Emerine loro. Emerine. Saya manten kakali. Kita jadi mantan, Mas. Cepet, Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enak musike to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Eh, iya. Pindo Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enak tragedi ngidek telek. Lho kok ngidak-ndak kok ngidek telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo cikar kaki rokokan. Latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Tumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri pengantin. Ning gemplang apa Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki ki. Sasampunipun anglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idaki lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malehan. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusé ya. Iya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok.
Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski kuwi. Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri hormat rek selesai. Tegak rek Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya paskibran mata. Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC kaya gragas. Aku anggitku ora bendino. iki lho sapan malam pertamane kok malam pertama sapan Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? oh Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok Ayo bare mumpung urung ya. iki lho musik ijek kok Ora. Siget sawetawis menika wanciripun temanten lungguh kursi nggih. Kursi dadi wonten ing dadi kursi. kursi Kursi dampar kencana kene Dampare manten, kursi manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono lah. Ngono jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal ngono kuwi. Hei, hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngantuk dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Bek, Pak. Duduk dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adat di ki monggo. alah niki tok-tokan mboten tenan kok Iya. ngoten kok nesu-nesu mboten apa Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. lha yo games kok Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sithik. salat Sinten? sinten Mas Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. oke Jumeneng semoten aja. kita sebut Denko Hey hey. Hey hey. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. ah lek mang Mbak Niken wis enek pasangane iki digolekno pasangan awakmu Disapa Mas Komet. heeh ditakoki men ditakoki Mbak nyen sewu jenengan uang. lho paring asma sinten Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Duh awale ngono berikutnya engko pas Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih nggih. Modar. Duh, rene. kowe iki lek nakoki kurang halus ngali yo Iki parah to iki. Nyuwun sewu diajeng Dalem Kang Mas. penak ngene lho Mak Penake kowe ngono lho. terus cangkemmu konslet wae nyuwun sewu paring asma sinten nggih Oh, diajeng kula niku Deni lho, oh Mas. nggih Mbak Deni nggih Heeh. di dalem saking pundi Mbak Deni Saking Guyangan. Hei! wah iki milik umum iki Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? aku ping pindho rono kecelik terus Lah, sing gawa tapi ijo kae, Mas. gowo kalau garangan gurimu lho Antara bakul topi kok. ha nek takoki penak ngono to Mat Wah, wis sing iki- halus to basamu sing halus Mbak 250 purun. Apa kuwi? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngatene? moh aku moh. Oke. Moh. lho mau kok oke piye to Apa iki oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya.
Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun CR wonten mriki lho, Mas. Berarti jenengan di kahanane menika rame sanget ya Allah. Laras, piyayi mriki lho ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung. Tapi kok iso gemes napa? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Aul ini gue. Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Ah. Wane he ni ho. He nya. Oh he. No ha. Kok Wah, oh Opo? Lah ngene malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi, bebas. Penting Banyuwangi. Ye, gerajakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, Ya, goyah sudah siap? iya. Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh terang. Makasih. Yuk. Padha sadar. Gerasakan. Ayo terus.
merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan ya Oh, nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kalaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. gitu. Leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Lho, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih. Kalau Kalau malam kita semangat. ketemu lagi. Nggih, Ah, siap. Siap, Pak. Nggih. Yo, cawe sesaji Brojo Denta Brojo Musik tutuk lakone. Wayang. Yuk, ya.